buat aku kenyang enak. Pengen guyu mayo ngapa buka kape guyu ngapa bareng TKP. Karudan kaya-kaya ya orang mungkin nongol. Masan terang toh. Man, naumah orang man. Ngopi man. Acik. Segelas biara cukup. Biasanya pada manu cengam-cengam luat. Ngkon ngopi lah sregep. Ngkon dari siji-siji netok merini arah kopi-kopian. Geleman. Iki tokere teret ngopi naro dute ngendong-ngendong ngopi udut cregep giliran kon rembuk channel awang-awangan kobain lah nyengurah suka ngeringkuk panuanannya ya naumah dolanan kentang tok ora dohro kai si Carmen Carmen Min, jikun orang Min. Usit sedelanan. Potongannya ajik. Mening tejo lah. Ditidiki aja nu, agak digerut-gerut naro tembok. Apa ada cengel wong ini, tak mata-mata kan. Nah jikungan, kakin alasan. Kartok tinggal turu, gulun-gulun. Orang tak buka akan ya gedor-gedor jendela. Man, man, buka lawangi lah, tolonglah. Lambi-lambi camit dijeli kopepe genda. Potongannya potongan rai-rai gosu. Parno paling dekok berini man. Ngapuru yang mau turu lah. Wis ngerti alasan nih, biasa alasan sing mau kae. Ajik bae. Oh, apa-apa dipikir dhewek li mumet jaru-jare. Minggu garap sup apa? Nah, ngono lah isuk barang garap sup yang untuk branding. Sajut-sajut. Ngejut wis genah. Ngene rembukan ya ya ha. Jere. Man, wis gawe cerita kae bae. Parno kentange lunyut. Bukti kaken jejal. Ana ide apa jejal? Ora mung nyong kabeh. Tejo ya ana cerita diwingi. Man, nyong ana cerita man main pokoke. Jelas viral. Apa kae si Carmen etok-etoke mengko oh apa? Dituduhi panganan sing enak banget kayak lho gandul benyek tapi jebule mesti olesi kopet jebule lah ya gua ngapa lah kayak kurang ide banget padahal lah monoton lah kurang jos oh, sing mantan kepige gitu lho ana misteri ini apa ana sing pagu belakangan gitu lho aja baik malah nyosebel jarakan lah. Minggu merene gugah nyong turu ya era tok mriyang bae nyong pikir syukur walah gong wanasari tibenjegong emea ketai cerit cerit Semarang keton tekan kini selimpak arang keton anune wih ngopi pesi genah. Tinggal buri disit lah. Man! Man! Kemarin cik ya, Bung. Lumayan ya. Menang rokok. Tumben temen ke. Kebek biasanya, be. Paling isinya loro, telu. Gurih temen apa-apa uruh rokok ya langsung sami tangan si jitok be pelit temen caranya gue nek pengen dong guys canggung kang
sangu barang orang dira kok pak-pakan ya mbakku disak di kamar ini kuwe ge rokok siji apa melarati melarati syora Kang Karmin tapi wong bendine bae ngene sing bongkur lah ya wis ora usah cecepet cucu ya kuwe tumben ki wis yah mene nembe mrene biasane kasik ngono apa jane mrene tekam awak takon kaya ora biasane nyeluk jatah kopi karo rokok lah masa adem le enake ngopi karo dud nek kowe lho lah kowe kowe biasane aju bae kopi udut kok kala-kala kowe ngomong man nung pengen ketemuku ngendongone ku bahas channel ngisuk minggu judulnya apa kayak kowe genah adem kupinge atine pikirane ora gemrungsang kopi udut simen ge genah ki lah mati cukup ora kowe mung kowe ora ngerti ngimpi wis gegean tan bahas apa ke poin bae mulane siki ngopi dhengen karo udut dadine mengko bahas channel mung tak mat-matna suwe-suwe dadi curas ya cile ireng rikala dadi wong mbok sing eman ngopi udut tapi ini rezekine lancar ya kae kae domong iki apa cahaya nang njalukan tah ngono lah sebel dendong iki wong jane kopine enak lah buket enak kari nyeruput ya sing gawe sing tuku ya kue ini legendine bukan masa pelan dicekeli bayi kie ya kie nah kaya kue latune kue gigan mau kursi kursi kiki pala orang tuku ini bian ya serasa nerotos bayi kalah ya nek niatiku merene pancen kesana ide cerita nggo minggu esok ya sing tok jaluk ya aja sing cerita tekitiran lah ngirimin dian kira-kira anak cerita apa ya kok ya min nah kayak man nomor minyak gila gerengan gila lah gue ide lu nek gue ide kira-kira ini apa jajal ide nih anu temenan apa ora main apa ora kowe min temenan ki man jadi kaya-kaya ini kue nang channel-channel liya kue orang anak jajal nek ngono anak ide sing main sing cemerlang apa jajal tari ngokna little body silite gatel klebon wedi little body silite gatel klebon wedi wedi pasir maksudnya iya langko sing jadi perane ko ya kue lo nung carane klebon pedih gatel ibe ya iya kok kayak kepo-pokor ya terus asem mon asem aja mau lah nung esin mau nyongol pacana watak lagi kerminan temenan kiye malah little body ya tambah gatel ora mari-mari kiye mulani ngeseng cewok ya kiki aduh metu kerminnya pak ya ngecek uramin pangan dejal asin apa ora kimin dilak dejal dilak jamona latu amin ngeyok geduget nang ngono lah men kebakar latu iki ora rusan iki gatel banget kira-kira tambane kremi siapa amin tambane kremi kayu sih ya kae kok nang panasan kae ngadep srengenge silite buka iki oh iya ya wis tau menangi kue kaki parijan berarti sing ngapa ya sarunge dibuka melompong iki ngapa-ngapa masa orang gue jeruan min wah bener keluar kawer berarti ya keluar kawer lu kan ngomong hei kaki parijan si kaki ngapa Rika keminan nyong man duh macam ini nambahnya kayak kue lah kena kayak kie man karing jadi ini kan melompong lah men kena sengenge jadi kerumun ini pada mati kue ya orang beda tuh karo kaya parno nyong ini mengen parno bisa tentangnya gondol-gondol lah ngomong-ngomong nanti ke bocara metu ah ngomong nyokap mau WA cintang baik amin ora
diwaca-waca lah, orang mungkin aktif. Paling uncang rampung-rampung nanti ledes kayak bocah. Biasa kayak bocah kan. Senengnya dolanan ini Tante Rosa. Tangan tengen karo sabun nih, paling sregep pokoke. Ya jelas. Bahasa apa jane Kang? Tanto-tanto. Uncang-uncang mana nih. Kowe de temen ya kowe lho. Wah, nikmate ya kene kok. Lah kok maning. Teka-teka nyaut rokok. Jam pire Kang, kae Kang. Wis tak konten iket mau. Nembe teka nyeruput rokok. Ajeg pola iki iji loro. Kopi man, rokok lah. Aku tak buain ngalok nayong curos. Wis telat Kang, membahas channel ket mau. Ledes purung kue ngene uncang. Oh ya serampung ket mau tak gempur eh, kau Spanyol lagi ye. Jos pokoknya gie. Oke, minggu besok kesana dudu lepa urung ke Kang. Tenang nak pemin, mau aku jadi dua ide. Ketiga ini no. Yang dua ide judulnya Little Body Sirete Gatel Kelebon Wedi. Lah, kowe sing dadi peran sapa, Kang? Kiye, Ratiman. Cocok kowe ya kene jane ya. Iki sikete iki terus. Iya kowe. Mata perang kecu wong iki. Dudu sih gendah. Kok kowe sing ora gak rokok ya? Dalang nanyung dud bae. Itu depok ya itu iya kan lah, film bagi-bagi, ijen-ijen lho malah desak ya harusan barang-barang yang udut ya kopinya sunang ini gue tambah-tambah ngelak rahang men lah kayak mana yang cengme model carang mangap ah modelnya kayak gue kopi no. Ah ini mikir be ngelurut rokok ke belu maksa wis oleh ini oleh mikir dempotku siapa yang ngelurut mana yang luro yang mana jajal jaluku disak ya gue percuma ngel metun nih oke kok ano mending kemarin ngon gue ke warungnya Nini Marjuki caranya nyong ngapa mana ini yang ini jam 11 kan Nini Marjuki turunnya biasanya nanggon kai warung kai ditutup separuh dan Nini Marjuki turunnya kena sempitan jadi ditutup tapi kayak gini sirai lo untuk menangis sih kok mau wengi yo. Nah, terus nangis ini ujarku di dorong sisan kayak tutup warungnya lho BUM yang mati jumoti rokoknya ini kok udah rokok akeh ya melah orang tua men ngapur hati men dan jolri kameran nanek mandi kak genai men lah karep judul apa ngus wengi kak lah kue yang mantepnya kue lah judulnya Little Body lebih mantep pol kue man yakin mantep ya barangnya pada mantep kue kue ya ini pada lebih mantep sih men no tapi lebih mantep maning engko enten istilah ben mung dene kopi mrene iya ke yo nek kopi wis suwe udut enak e pol biasa pengertian lah pengertian baterai kae lah win bar iki bar kopine metu iki udute kletak napa ning sasa segere wae segere rahang sate adem iya adem kae ah kuri temen kopi nyong ke matep-matepe nek judul mau kuwi amin luweh mantep maning juan mantep pol nek kaya iki ge nah kowe nyong mantep kuwi nah wis cerah tandem iki kowe ora weru kedis banget iki men wis ana ana iki iki kopine kaya ana iki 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 napa rasak nang ngono barang pedes pedes salah siapa gawe judul ora petak kolor. Hei, matur nuwun sedulur kabeh sing nonton film iki. Film iki hanyalah sekedar hiburan, sekedar guyonan. Tidak ada maksud untuk menyinggung siapapun. Jadi orang yang iri berarti tandanya itu tidak mampu seperti itu kan. Jadi anggaplah semua ini hanyalah guyonan, tidak bermaksud untuk menyinggung siapapun. Dan apabila ada kata-kata yang salah, yang kurang sopan, kami mohon maaf. Karena ini hanyalah hiburan. Dukung terus alur TKP Production Banjarnegara. Oke, orang apa? Orang apa?